dulur-dulur para kajen siswa lan ugi para penonton sedaya. Seserakan cipta budaya gondang jarakan tulung aku. Waraga jaranan cipta budaya mijil saking desa jarakan tulung aku ingkang dipun pimpin dening Kang Mas Isbandi mugi lestariya kabudayan kita cipta budaya Krama. Waraga jaranan cipta budaya mijil saking desa jarakan tulung agung ingkang dipun pimpin dening Kang Mas Isbandi mugi lestariya kabudayan kita cipta budaya bergoyang kembali bersama paguyuban jaranan cipta budaya gondang tulung agung. Lestariya kabudayan kita cipta budaya jarakan tulung agung ingkang dipun pimpin dening Kang Mas Isbandi mugi lestariya kabudayan kita budaya monggo dulur-dulur katuran pinarak wonten dalu menika sesarengan berhibur kalian paguyuban cipta budaya.